ning kene. Ana suarane ra ana rupane ning iki. Mambu ta ora? Lah yen mambu, Entut iku. Belum. Aku manusia pohon. Aku kecepet. Oh. Ada. Sopo kowe? Tositono bakul kecap sekar sidenan padi. Lah kok tekan kene arep apa? Promosi. Oh, promosi. Sopo kowe? Aku Werianti. Loh, kowe Werianti. Nek ngono senopatine wong Hargapura kowe. Iya. Werianti. Piye? Tetandingan karo Tositono undu-unduane sapa sing kalah dipek bojo? Sing kalah dipek bojo. Iya no. Lah yen aku sing kalah? Kowe tak pek bojo, Lah yen kowe sing kalah? aku pek bojo. Ya padha wae. Ya ora padha kowe ndek bojo aku, iso anak-anak gendruwo mbok kon golek pesugihan. Piye? Wis, Gelem? kowe musuh. Yen kowe kalah ya kowe kudu tak rangket tak pateni, ora dadi bojo. Lamun bisa ngalahno karo Tositono, trimo dadi simpenamaku. Suci. Aduh. Amanah. Ngeram kok titipane mbok, Dek. Aduh. Udah aku ngerti penapesane kono. Aduh. Wis kalah. Kalah aku. Warianti. Tulung keluke cepet ben ora plepeken. Sik tak sebeleh. Kene Ora kentek iso. anabak malah kapok. Tak sebel malah melayu mrene ya. Kakang Candrono! Come here! Kakang Candrono! Adi Tositono aja ambles terus. Lang tandingi Warianti jeneng kuwi ndi wonge. Aku ning Sarem. Aku kejek mibro lah kok nyelok buantre ra umum. Lah kowe kok ambles separuh. Kok ambles paruh aku yantem nganggo ngono ae Warianti lumpuh sikilku kakang. Teges Ora iso nandingi Warianti aku kalah dalam peperangan. kowe kalah. Iya. Kok malah gumun. Kalah tenan. Wis aja banter-banter. Isen aku. Selawase ora tau ana Tositono kok kalah. Kalahku yo karo wong wedok angger disebetno kolore mesti aku ambruk. Jebul kalah wong lanang iki mungkur karo wong wedok. Iya kakang. Layak aku kalah terus. Alah kowe mesti angger duwe wedok anti kondol wong. Iki kakang Warianti wujudnya. Meneng tak tandangane. Warianti, Piye Candro? wanine kowe lumpuhke adiku Tositono. Ora wan, ora bengi, ora esuk, ora sore. Lah terus apa? Pajar. Ora awan pinggir Pajar. pajar. Kowe tetep dadi mungsuhku. Arep apa kowe? Tampani aji-ajiku ora kemplet tak sembah ngonoan. Gabar pisan aku roti. Coba kowe milih karep apa mburi sing karep kok tampani aji. Buri. Mburi ha. Apa to kuwi? Aku anggere bokong wedhus kumat ya. Mana? Mang citakan wajan iki malah mangkok. Wis age. Apa? Ya. Ondang kowe. Ora apa-apa kowe. Aku ora apa-apa. Tamani buantre ra karuan lho.
Iki lek gawe mobat pertama diseni piro? Sekilo 550 lho saiki kuwake. Loh, Adi Tosidono kenapa kowe jengkelang? Kelepekan keluk, Kakang. Kowe ngantem aji-aji ora kena bokonge Waryanti. Kena sapa? Ndasku. Lho, Roa. Jabang bangsul dari ireng kabeh. Aku iki terus kepiye aku mau bawa jadi siji. Waduh, yo aja wedi kangelan Kakang. Heeh. Ganti ketokno kekondangan. Aji-aji apa? Aji-aji iter-iter dengkul. Apa Aku bisa ceklik ngono lho. Oh, nek aran iter-iter dengkul. watak ing satriya ora bakal mundur sejangkah. Ya, Tamakno yen kowe duwe aji-aji. saya aku tak ngalah. Nek engko aku. Tosidono. Apa? Lho kowe kuwi lumpuh. Lah kene Lah monto malah panggonan kudune esok. denganane aku gresot yang wektu sutem bokongku ngono kok. Iya, kamu akeh. Ora bakal timbat. Rasa ta iki Candra. Hah? Iya. Kakang Candrono goblok. Ambil yenem yo kena lah. Kowe iki ngageti wong. Lah biasane iki ngarep kok wong toke brutomu. Nggo eman iki seminggu ra kaku. Lho kowe kok aku? Kowe kok isih ngadeg jejeg tanpa mliyur babar pisan ya Candra. Aku Ya. kok rampuh piye wong aku ketua ya. Kira barbar teluke. Sesakine menawa nggo ning rumah sakit dateng. Akare dalange kowe yen wis tak tampani pusakaku kowe lempok. Aja dupeh kowe bos ngono kalah. Aku kalah. Iya. Ah. Wis, Candrono kalah to Sidono kalah. Piye? Teges Tanjung ana bubo arga kula sing jaya. Kowe tak tinggal ning kene dadi adol-adol macan. Ti, bar. Woi, Waryantoy. Apa? Oh, rene tak jadi. Apa? Nene tamung. Kowe ape nanti? Aku ape mulai atau prae wis ape ban? Ya ini iki gajal rong buka. Lho saka rumah sama aku ki anggotane gajah ngono apa piye? Lho sing ngomong sapa biasane kowe jarene mangan sego pedes ning arep gajah. Oh, ngono. Oh, tambah kira apa? Aku tambahannya. Wah, Lho kok mau itu piye? lho mergo sumpah kok broboke Tanjung Anom. Wes ngene. Aku tambahnono karo Kakang Candrono. Meneng. Yo, Dik. Aku sing ngomong. Wes sesuk ning apotek sedelok. Lah apa? Tuku nafasin. Waryanti, Piye Candrono? karepmu kowe ngerengsek perang ana ing Tanjung Kan Anom ki pamriya. Mergo aku arep gulung banjir ana ing Tanjung Anom. Kowe mung badan sajuga maju ning Tanjung Anom Ya, ora bakal iso menang. gene ngono. Jalaran kejaba aku lan adhiku Tosidono isih ana senopati kang digdaya ing Tanjung Anom. Nah, terus piye carane dimen aku bisa ngalahkan? Aku tambanono kelawan adhiku Tosidono, mengko aku bakal sabiyantu kelawan kowe. Teges kowe arep kayu wiji ana ragaku. Bener, Oh, janji lho ya. aku tak mlebu ning tanganmu sing sisih tengen, saperlu sabiyantu kelawan kowe. Nah, cocok. Kowe sisih tengen, Tosidono sisih kiwa. Mos, Gelem ah. Nek kok Mama, tangan kiwa bagian bosok. Hah, kalau mesisan aku kok tengah pikan. aja kowe nek manggon kene mengko pesi. Malah genah timbangane dimingi-mingi tangan. Langsung pusate. Ya wis, janji pinangka utang ya. Yo, wis tak Yen mlebu aku ning dititeni sarkiwa. kowe.
marai laris piye. Ayo. Mau kene parah. Rasain deh kamu. Oh, beri ikan lele. Udah aku meletus le. Ayo, janjine mancing. Piye? Kowe tengen. Aku kiwo. Oke. Maju. Kowe manggone pepek. Peganggu tak. Iki kok ojo tangan bareng apa? Mlebu. Lebu saka pepek. Ora iso pepek iki kok kene kene balung to nyantol. Langsung kok kene. Kok kelek? Iya no. Ojo. Nah, kene kok munggah mengarep gak iso sehat aku. Kok kelek kurang tak cukur. Justru iku sing rombok cukur iso kemrisak. Cilaka iki. Aduh, Candrono ta Sidono. Aja. Aja. Kakak Cito Sidono. Piye Kakang Candrono? Aku mlebu tangan-tangan. Aku mlebu tangan kiwa. Nanging. Candrono ta Sidono. Apa kowe? Aku Sutrisno. Sutrisno. Bali kowe sapa? Aku Warianti Senopati saka Argopuro. Dadi kowe sing jenenge Waryanti. Iya. Senopati saka Hargopuro. Waryanti, Kepiye Sutrisno? ora usah dadak aku goleki ado-ado mapan kebeneran ning kene aku wis ketemu karo kowe. Yen ketemu arep apa? Arep tak pateni. Arep kok pateni? Bener. Sutrisno. Perang kuwi wis kejem. Mula tak kabarke aku bareng weruh pasuryanmu sing bagus gagah diksa. Gelem kowe ngawiji karo aku, peken bojo aku peperangan bakal tak bacutke. Moh, Mok, yen ngono kowe ora kena tak eman. Oh, rasa lagi ya. iki aku mbok apake Waryanti. Kowe tak tampani pusakaku. Lah salahe, tak kon ngepek bojo aku ora gelem. Aku wis kadung tresno kowe ora gelem. Yen ngono kowe tak tinggal ben dipangan macan. Waryanti, aja. Apa? Rene om. Tak kandhani luwih dhisik. Apa? Kowe apa tresno tenan karo aku? Lahir batin aku tresno karo kowe Sutrisno. Mergo ke wanita sing jaduk, aku gelem dadi bojomu. Tenan? Ning sadurunge kowe dadi bojoku, aku tambanono luwih dhisik. Janji ya? Janji. Wis tak usahani. Waras Sutrisno. Matur nuwun Waryanti, aku wis mbok tambani. Ning aku ora sudi dadi bojomu. Tinimbang aku dadi bojomu, luwih becik aku wuta selawase. Sutrisno! Sutrisno! Maju tamu Sutrisno! Mas Putu Sutrisno yang ana ing pengarepanmu le. Eyang sepuh Dolo Wilopo. Waduh, Iya Eyang. apa ora? Kenapa? Kula mboten saged mirsani jenengan, Eyang. Ora iso nyawang aku. Sebab apa? Jalaran katemben kemawon kula peperangan kalian Senopati Hargopuro Sapa jenenge? ingkang asmi Waryanti. Terus Kula kalah. Kula dipun tampani pusaka njur kula lumpuh. ya Kula ditambani jalaran Waryanti menika tresna kalih kula. Ning emanipun kula mboten tresna, kula mboten saguh. Malah kapara kula sumpah lamun to kula dadi bojone Waryanti luwih becik kula wuta. Njur sakniki kula kelakon wuta ya. rahayune aku ketemu wong wedok wis tuwek dasare pinter nambani mripat sing ora kena kanggo nyawang. Tegese wuta. Kira-kira gelem?
Wis tuwek nanging syarate ya kepengin kok pek bojo. Mpun tuwek, mpun sepuh, Heeh. pun mboten napa-napa. Ngono. Waton saged nambani mripate kula sanggup ya. Kene ono sawetara. Kene ngae, kene. Pripun Putuku ya? tambanono. Iki Sutrisno. Nggih nek kula Sutrisno. Kowe pengen waras, Le? Nggih kula kepengin waras. Sampeyan tambani nggih. Ning syarate kowe kudu gelem nek bojo aku. Nggih, kula sanggup dadi bojone sampeyan. Tenan? Ya wis tak usah dani, Ger. Waras Sutrisno. Loh. Owe Marianti. Janjimu lho ya. Ya. Kenging menapa panjenengan kok ngapusi dateng kula? Ora ngapusi pancen sing bisa nambani mung wong siji. Waryanti liyane wis ora ono. Marianti, Piye Sutrisno? kaping pindhone aku matur nuwun banget wis gelem nambani mripat. Apa kowe seneng tenan karo aku? Lahir batin. Yen pancen kowe seneng tenan karo aku, tresno tenan karo aku, sepisan meneh aku njaluk bukti. Bakal tak wujude. Patenono wong tuamu mengko kowe klakon dadi bojoku. Tak sagui Sutrisno. Marianti. Saiki tak menang kowe. Nalika semono kowe saku sumaku. Kalawan busung gulung banjur Tanjungano. Piye? Kelampahan Tanjunganom Bugung. Heeh. Nang nyemanipun Tanjunganom ngatonke satru ingkang nami Sutrisno. Dasar pawangane bagus gagah pideksa, kula kapiluyu. Kula kepengin dados garwanipun. Sabanjure Sutrisno saged nampi tresno kula nedhete pamundhut. Apa Pamundhutipun panjenengan? waton kula saged merjuya dhateng panjenengan. yen ngono kowe mentolo karo aku. Nggih kula mentolo. Aku mentolo karo kowe mati ning aku. Ya, mati. Ngono caramu. Bareng kowe jejakku, putra kelawan wong tuaku. Nang wis tega mentolo, mari mateni wong tuaku. Utang pati kudu nyaur pati kowe mari. Bagus. Yen ngono aku percaya yen tok kowe temen-temen tresno karo aku Marianti. Ning mangertenono. Jebul kowe salah sawijine wanita sing wengi sing kejem. Mergo apa? Lagi wong tuamu dhewe wae tega lan mentala mateni. Apa meneh aku wong liya. Mengkone yen kowe wis dadi bojoku, yen aku duweni salah, duweni kleru, urung tan wurung aku ya mbok pateni kaya wong tuamu dhewe. Mula aku ra sudi dadi bojoku. Lho, Sutrisno! Pripun iki, Bapak? Aku sing tanggung jawab perkara kepengin nresnani Sutrisno, mengko aku sing jawabake. Astu. Ning sing perlu sekabehing kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem juranging pangapuran mugi ndadekake rahayu. Pawiyantan sampun